Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul kiram ingkang kawula mulyakaken para kiai, para ulama, para masyayikh, para ustad, wabil khusus sedaya pengurus Musholla Al Amin ingkang kawula hormati, boten ketinggalan jamaah salat subuh, jamaah pengaosan rutin ba'da subuh ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah, kita sudah mampu atau sudah bisa melaksanakan ibadah puasa dan ibadah sholat taraweh pada hari yang ke-17 nggih. Niki pun kunut 2 hari berarti kan 17. Kebetulan tanggal 17 menika malam turunnya Al-Qur'an. Niku ayat pertama surat Al-Alaq niku turune Ramadan tanggal 17. Mulane teng Indonesia niku rata-rata niku enten nuzulul Qur'an. Lah terus piye Lailatul Qadar? Lailatul Qadar ya turunnya Al-Qur'an. Para bapak, para ibu kang kawula hormati, Al-Qur'an itu turun melalui 2 tahap. Sing pertama turun secara langsung niku tenggene malam Lailatul Qadar 30 juz 114 surat turunnya Lailatul Qadar. Tetapi setelah turun di langit dunia niku sedikit demi sedikit, satu ayat demi satu ayat, 2 ayat niku turun malih, tapi sesuai dengan kondisi kebutuhan niku Nabi Muhammad menyikapi keadaan yang ada di kota Mekah pada waktu niku dan Madinah niku secara berangsur-angsur turun. Yang pertama niku tanggal 17 Ramadan pada waktu Nabi Muhammad umur 40 diangkat menjadi nabi, malam 17 Ramadan turun surat Al-Alaq 1 sampai 5 niku sing menjadikan akhirnya ada dua, bahwa di bulan Ramadan turunnya ayat, turunnya Al-Qur'an, soalnya pun enten Al-Qur'ane syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Di bulan Ramadan turunnya Al-Qur'an. Al-Qur'an itu untuk apa? Hudal linnas, sebagai petunjuk kepada manusia. Dan manusia yang seperti apa yang mendapatkan petunjuk? Karena manusia niku ngireno-reno, enten sing bangsane Amerika agamane mboten Islam, enten sing Jepang, enten sing Cina. Yo kaya nang Jamsaren sendiri kan ada 3 jenis. Rata-rata kan 3 jenis manusia. Ada Arwana, ada Arab, ada Jawa, ada Cina. Kan. Dari 3 macam ini, mana yang mendapatkan petunjuk di dalam Al-Quran? Katanya huda linnas. Nah niki perkataan linnas adalah manusia secara mutlak. Kemudian difokuskan atau dikoyiti nanggone surat Al-Baqarah, yaitu ayat yang ketiga di surat yang pertama, Alif Lam Mim dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Ternyata manusia yang mendapatkan petunjuk adalah manusia-manusia yang bertakwa. Jadi syaratnya bertakwa niku kudu Islam, ya kudu beriman gitu. Nah, makanya kita awake dhewe niki poso niki dilatih. Nah, ngempet diperintahne kali Gusti Allah kan ngempet, pengen menahan lapar dan dahaga selama 30 hari atau 1 bulan. Niku fungsine napa? Fungsine la'allakum tattaqun. Kersane awake dhewe niki mendapatkan petunjuk dari Al-Qur'an itu sebagai hamba yang bertakwa. Lah ciri-cirine bertakwa niku napa? Niki tengene surat Al-Baqarah iki digendahne pertama alladzina yu'minuna bil ghaib. Pertama, ciri-ciri orang yang bertakwa adalah orang yang percaya terhadap yang gaib. Niki Lek ngartekne ampun klentu nggih. Mangke yang pertama adalah percaya terhadap makhluk gaib. Wah, malah jenengan pikirane demit. Sesuatu yang gaib niku rono-rono, mboten namung demit tok. Kita bicara pahala, dosa, surga, neraka niku gaib sedanten. Tapi kita harus yakin. Jadi bahwa agama itu tidak hanya berbicara tentang sesuatu yang logika yang bisa diterima oleh akal, tapi ada sesuatu yang tidak bisa dilihat oleh mata, tidak bisa didengar oleh telinga, tidak bisa diraba dengan panca indera, tapi ada. Kita harus yakin itu namanya gaib. Contohnya awd bicara pahala, swarga, neraka niku gaib, dan kita harus yakin. Niku sing pertama. Yang kedua, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Nggih. Yang kedua, mendirikan salat. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Yang kedua, mendirikan salat. Salat niki nggih wajib. Makanya niku ciri-ciri orang-orang yang bertakwa. Terus wa mimma razaqnahum yunfikun, menafkahkan sebagian rezeki yang dia miliki. Terus walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Yang keempat adalah beriman atau percaya terhadap kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad dan kitab sebelum Nabi Muhammad. Kitab niku enten kata, tapi yang wajib kita ketahui ada empat. Yang pertama kitab Injil, yaitu kitabnya Nabi Isa dengan bahasa Suryani. Yang kedua kitab Taurat, kitabnya Nabi Musa dengan bahasa Ibrani. Yang ketiga kitab Zabur, yaitu kitabnya Nabi Dawud dengan bahasa Kipti. Dan yang keempat adalah kitab Al-Quran untuk Nabi Muhammad dan umatnya dengan bahasa Arab. Keempat-empat kitabnya ini tidak ada yang menggunakan bahasa Jawa. Mulane awake dhewe kon belajar bahasa Arab, kon belajar maca alif ba ta sa, sing fungsine napa? Saged damel maca Quran. Nah, tadarusan alhamdulillah lek wulan poso niki rame darusan, kula dikirimi fotone Pak Udin niku darusan rame, alhamdulillah. Jadi niki muga-muga terus tadarusan ngaten niki mboten namung poso. Poso wajar nggih. Jadi bar traweh maca Al-Qur'an tadarusan, adzan subuh budal jamaah pengajian, babi bar ngaji budal ning pasar golek dagangan, umpul-umpul sesuk-sesuk nggih lebaran ngaten nggih. Lha iku lagi ya mene wis mikiri lebaran. Ning dilugas panjenengan teng pasar. Itu artinya bahwa kitab Al-Quran adalah kitab yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku nabine awake dhewe, bahasane niku Arab. Mulane awake dhewe niku rugi menawi duwe anak putu mboten saged maca Al-Quran, karena inilah nanti yang akan menjadi investasi kita di dunia dan di akhirat. Di dunia dan di akhirat. Panjenengan duwe anak di sekolahnya teng kedokteran enteke wakeh, enteke jutaan, ratusan juta, niku mesti dirabi kali lare jaler. Niku sing wedok ajeng ngirimi dhuwit nang ngene wong tuane niku mesti jajal izin. Wis njajal izin sik, lek mboten izin mboten angsal. Pak, aku tak ngirimi dhuwit ibuku ya 200.000 izin. Padahal ngisi lek ngragati niku ora karuan akeh, entek miliatan barang. Tapi kirim wis dirabi karo wong lanang kudu izin, karena hak terbesar dari istri adalah kepada suami. Jadi tidak ada izin. Lah ibu-ibu yang ngono, bapake kirim duit nang ngene wong tuane terus setiap bulan kirim sak juta, sak juta, mesti nesu. Padahal bojone jenengan niku sing nyekolane bapak ibuke. Ragate yo akeh, mbok dirabi karo wong niku izin. Tapi jenengan nyekolahne anake teng diniyah, iso maca Quran, iso tahlil, iso waqiah, iso yasin. Begitu dinikah kali tiyang lintu, Mosok arep kirim kulhu dadak, "Pak, aku tak kirim kulhu ya," ngene ibu. Kan mboten mungkin dadak izin barang. Mboten usah izin, mboten napa-napa. Mesti sing lanange ya ikhlas, kowe bojoku kok sregep men ya mene wis maca tahlil. Masih sing lanang ya ngono, kirim donga nang ngene bapak ibu sing sudah meninggal, ora perlu, Pak, izin nang ngene wong wedok. Lah niki lho buktine, mulane belajar Al-Qur'an niku penting. Suwene wong tuane meninggal, kirime yo nggae Al-Qur'an, ora nggae ijazah sing S1. Mosok dadak marani ning kuburan diwaca ijazah yang bertandatangan di bawah ini adalah Departemen Pendidikan dan Kebudayaan. Surat ijazah diwaca ning kuburan kan mboten mungkin. Sing diwaca bangga surat Yasin, surat terus tahlil ngaten. Niku oleh-oleh awake dhewe niki dikongkon belajar bahasa Arab atau ngaji. Monggo saderenge niki pembukaan mawon. Saderenge ngaos kita hadiah Fatihah rumiyin dumateng guru-guru kita, kiai kita, khususipun mualif ingkang ngangge kitab menika. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki namung setunggal hadis mawon. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-shaimu utawi wong kang poso iku idza aftara ing dalem nalikane buka sapa shaim salat mongko padha nyuwunake ngapura alaihi ing atase wong kang poso, alaihi ing atase shaim sapa sing nyuwunake ngapura sapa al malaikatu malaikat nyuwunake sepura tenggene wong sing poso pas buka hatta yabragha sehingga rampung sapa shaim. Jadi wong poso niku lek buka, karena kemarin saya jelaskan bahwa ada kebahagiaan dua yang dimiliki oleh orang yang berpuasa. Yang pertama adalah kebahagiaan pada saat dia berbuka. Wong bar luwe mangan itu mesti seneng. Dan kebahagiaan berbuka niku namung saged dirasane kali tiyang sing poso. Lek tiyange mboten poso niku wis gak bahagia blas. Soalnya ora ngrasane luwe. Kuwi mangan duhur, mangan asar, mangan maghrib wis ora beda blas, ora ngefek. Tapi lek wong poso mesti seneng. Buktine seneng napa jenengan lho diewangi keliling golek panganan pasar pahit dalan-dalan demi untuk memenuhi hasratnya setelah puasa untuk berbuka. Niku seneng. Pertama, secara zahir adalah orang yang berpuasa terobati laparnya, terobati dahaganya. Niku secara zahir. Yang kedua, secara ruhani, ternyata pada saat kita berbuka puasa niku malaikat ndongakne awake dhewe sing poso sampai mangane bar. Sampai mangane bar, sampai bukone niku bar. Mulane tidak ada segala gerak-gerik orang yang beribadah puasa niku nilainya ibadah semua. Bahkan enten hadis sing ndawuhne naumus shaim ibadah. Turune wong poso niku ibadah. Meskipun hadis niku dhaif, tapi intinya ini adalah mengandung nilai ta'abbud, fadhailul a'mal, maka wong turune wong poso niku ngibadah, tapi bukan berarti jenengan ken turu tok. Mboten. Artinya timbangane kok melek ya rasan-rasan, timbangane melek kok ndelok sing ora karuan, karuan turu pun gak turu ganteng wis oleh pahala poso, ngaten lho. Nah, niku ingkang saged kawula sampaikan, mugi-mugi ingkang sepintas niki saged dipun pahami kula lan panjenengan, keranten kula kali panjenengan sami-sami ngaos, bedone kula namung sing matur jenengan ingkang mirengne. Saking kawula cekap semanten. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.